Di atas meneh sih. Ayo mari lho. Yo, Pokoknya lapor ning laporan. cair. Yo ben cair. Kau nyair nih iki rek. Ya. Nah, tanda bukti. Ora kowe. Pokoknya video itu kene ku ben cair. Cair ya toh. Iki sing ngene iki. Hah? Wis capek we. Wis capek. Ngono piye ngaduk ngono. Mas kaki e. Capek wis e.